kan yang bersari. Tadi juga ada WA yang baru masuk. Assalamualaikum mas. Jambu alas pantai klayar opo meneh mau. Pokoknya papat. Yo lagu lama kita dudah kembali enggak apa-apa. Oh yo suketeki. Aduh. Anjir, okay. Lagu lama. Mau sarapan dereng. Yo enak ya, Mas. Alhamdulillah. Sampun, Mas. Delok guyune iki wis hei ambune soto. Oke. Iku lho cah iki ora tau mangan lah. Diet Mas sampean. Kok diet, tre ora ono sing pangan kok. Ya Allah sak kene. Anak ning omah lapo le, tengok-tengok om mboten maem mboten selawas saya ger tak telepon mrene mboten iki mesti. Le pas turu napa Mas? Ayo le do mangan teng pundi tebih ngono. Seweneng aku, cah iki nteriman. Cah iki opo ae nteriman. Opo ae geleman yo Mas. Wong apik sing nriman Mas, tak andani. Iya, tenan. Oke, krungu dhewe jawabane. Wong apik sing nriman Mas, ade rambok pek ngene. Gelem Mas, tak pek Mas. Openi aku iki. Ya ora apa-apa. Aku cara Je, suka kita sih wonten Mas. Suka teki. Yo, sampeyan. Je. Alon-alon mergo ya ini iki biasane iki iseh nindakno pakaryan ning nggone pertanian. Anjir. Panci tiyang dusun niku kathahe tiyang tani nggih Mas. Iya. Dadi kanca tani saka guru tumrap negarane lho. Wong tani iki luhur. Luhur Mas. Semangat orang kata ngersula. Yang kudu mboten wong tani iki randhe kapok. Iya. Aja duwe kapok. Rugi tanduri neh. Rugi tanduri. Tanduri meneh. Ora tanduri sawah ra tukul, tanduri wong. Tanduri meneh. Angga wae sak metune. Oh, yeah.
rezeki permintaan sampun katuran.